Kisah seorang nenek umur 70 tahun dinikahi seorang pemuda umur 20 tahun. Iki sing lanang gelem krana hartane mesti. Lembien sampean gelem dadi bojoku karena apa, Pak? Saake, Bu. Bareng hartane si nenek kuwi habis, ditinggalno karo sing lanang. Nek menurutmu piye, Bu? Jebule yen sampean gelem dadi bojoku karena saake yo, Pak. Ancen aku anake wong desa, anake wong ora duwe. Tapi aku gak butuh dikasihani, Pak. Aku pengen di bojo karena cinta, bukan karena saake. Iki salah paham, Bu. Sopo sing ngomong saake ngono lho? Salah paham. Kupingku lho ndungu dhewe, Pak. Kupingku ki jek normal, sampean ngomong saake. Aku ki saake karo si nenek ki lho, Bu, ditinggalno sing lanang. Setelah harta nenek tersebut habis, lantas ditinggalkan suaminya tanpa kejelasan.